Wah, kula angsal sawer. Wah. Entuk sawer pira kuwi? 300 juta. Hah? Pira? 50.000. Ya ora apa-apa. 50.000 panjalukan lagu to kuwi. Wah, njaluk lagu kowe. Kudu aku. Tuana gleling. Ayo. Nggih, oh iki engko pas goro-goro sing diaturake. Ya, ora apa-apa. Lho kowe kok lenggo ki yakone sapa? Nyoh, tak tambahi 50. Ngadeg meneh karo bojomu saiki. Wes, men diintegrasi ning dhuwur panggung. Mbok patos sing cilik, Pak. Apa? Sing cilik. Sing cilik piye? Ya, Kok padoke sing cilik, goleke sing cilik. Maksudmu sapa? Waten ya. Prastiwi apa? Ae cilik ning gedhe. Ora kok ya ro bojomu men serasi kok ya. Men kowe iki ketok ro bojomu ketok sakinah mawaddah warahmah almarhum. Sikile sakit lho, Pak. Apa? Sikile sakit. Ayo sing joget kowe bojomu nembang kok ya. Ayo tulungi. Dialah. Aduh gayane. Ikhlas ora? Ikhlas ya. Aleman. Yo, Gendong. ora. Cepat tak gitu kawas cekungan. Ya. Semaju ngono. Rumahku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong iki jere dadi manten umur 2 dina ana jeglongan Asdik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe ya jeglongan. Kesandung ya matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku lho. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku Apalagi? sing kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu men geguyon. Ora. Pengen sing cilik. Heeh. Ora sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane iki ya salah. Salah. Anane ming kok ngono kok yo anane wae. Karepku ki sing wong wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi gene kowe yo ndelok wong numpak miyo yo. Edan. Tak foto e. Gene. Di foto kena bane tok senenge ra jamak. Iya nembak ya. Jare sok ning gubuk asmara iki karo sapa? Motorke. Hah? Mung cerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Ngelak. Oh ya, ngombe ra apa. Cerita-cerita. Ali ngelak ki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono wae, langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Dasku pet-petan. Ambok dase dilangi. Ganti dulu. Dingil-dingil. Iya, guys. Kersake napa Pak Seno? Lho ya manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? nembak Mau apa? ning kono aku ning kono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awak dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo dia. Wah, aku ora mbok polo. Wah. Ya polo. Ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi. Ngece kalau. Ora kuwi. Sakit sukune tesian. Iya. Pincange sakit. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Semoyo terus. Ya wis lembang. Lah ya ngene. Wis, lembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ora kelingan zaman biyen to. Stop.
stop. Stop track. Oh, macret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras. Oh, anakku yang nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendhek gedabikan le joget. Oh nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Ora lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun? Pas ora nyambut gawe ning ngarep lawang aku katok kolor ireng kae ucul kelambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak. Ngono karo di apa diuncali cowek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Mboten sae niku. Oh, aku ki sayang ya sampean ya. Iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sih gelem ngendok. Bang ndok kebo ya. Ya. Mamyat. Kaya lek ngajari ae. Kapan? Mula kowe iki sesuk nek Yu Ayu. Kowe sesuk nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak-genik karo kowe. Terus guys, kowe iki dingetke bojomu ora kok kacamata lamur. Oh, ngono. Oh bojo kula iki nek bar madang kupinge sedarungan. Dadi rada awake ya wis bebas. Ya. Iya, iya. Mamyat. Mambiat mayon eman sowarane gandeng pelam biang Setan tenan ya. Hei. Nanti muncrate. Iya. Lho, nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. Ayo gawe kode ya. Kaki ngunjuk muncrat. Ora apa-apa. nggih saya waras ta Pak Sih, waras. Waras. Ora. nyaram biai Awas. Aja, awas lho. Ketno tangane Denko. kok aku cemburu nek ngematke Mas Den Wah, iso. Ah, iki ya semburunan. iya ora positif kok ya Noswan tara Kamu kaget aku. Kaget tenan ya. Waduh tenan. So nampa 75 wae kowe. Ah iya ta Pak kowe? Embo. Kompak to. pianyu Yuk. wangi Nana. iya Ah mengelengke nek lali. Kok kaya rumah tangga aku nang ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. gunung wetan sagara
Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi jenenge. Sing siji ngene, siji nyekel ciduk. Lar lan kedul halas ngopo kuwi? Siap-siap juga. Oh, aja dhuwur-dhuwur lho ya. Sen aku karo. Isen duwe. Sen. Oh. Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang kaliyan lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. pelambiangan Joget ya, Bu? piye? Joget. Oh. Pelambiangan Ya. aja takut susah senangkan bisa tanah Tabuhane dadi suda-suda tabuhane. Biyen. Sudah-sudane. India Angel jogeti. Ayo Banyuwangi iki ngeber. ku meliareng ku meliareng taman Kota. iki ngopo ya Pak? Ora bacotke kak ya. Sari nuswan tara Ya, gerajakan wae to? inggih Ya, mangga diaturake. Ya.
susah lenggah neng pasir-pasirnya semur-semuran arek tak omong itu. Aku kelingan soleh Parangkusumo kaya. Pun nggih. Akae nek joget kok tangane tiba ngene iki ngopo? Soleh. Sok tundang soleh wae, Mak. Oh iya. Pun Wis leh, ngono. ya bali. ya Gandeng lah. gandeng no Ya. Tangane apa sirahe? Atas. Gandeng kok sirah. Iya, kuwi jenenge mbiti. Iya. Matur nuwun, Nak. Iya. Ayo diteruske dhisik. Oh, meh jam 1 ya? Iya. Munggah lakone mandeg dalan. Iya.